Ngunduh gedang, tutorial ngunduh gedang. Gedang punika mengku kroto basa geget digeget bar madang. Dados pun sa lebaripun dahar utawi madang menika langsung saya maem utawi dahar gedang. Nah, niki mangke tutorial ngunduh gedang utawi negor wit gedang. Nah, niki mangke ambilan wonten gedang mateng, gedang rojo. Tepoke dipepes kaya rumiyen, mangke nek bar dipepes kaya gak dipencok sak undun. Ngoten niku. Monggo. Cara negor gedang sing wite durung ngene iki dipepeske dhisik nganggo gaman, iso arit, iso parang utawa bedu. Contone ngene iki. Niki mau cara neger gedang umpami kathah sing tesih bako. Nek pun mateng sedanten nggih disangga ben mboten nambrol lah ngoten niku. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.